Eka Uget. Uget. Zelida Selida FM Production DBS Media Dalama. Sengku nyiar ke mas, artis Indonesia yang lagi viral, Eka Uget manungsane ora ketok. Yo, trae wis pinaringane Gusti yo sakmono iki. Ora lah. Cocoke nek jajar karo aku. Mati, mati ten. Ngadeg to. Halo. Ya tenan lho. Kowe kelakon dadi bojone Agus, wah karo Eka, anak-anak truwelu kowe tenan. Aja. Aja anak truwelu. Nek aku ngadeg berarti awakmu golek musuh loro lho, aku enek balane lah piye? Piye? Kok dikuwampleng iki terus piye? Tak sapa Agus kuwi? Iya. Lho padha cah cilike ngono kok. Nggih, waduh iki jan umpama alat begone Pak Gondrong. Heeh. Ngapa? Iki sekrup bagian ngendi kok iki? Masa ya sekrup kok. Nggih, wong ya kelangenan. Sehat, Dok? Alhamdulillah, Pak Dek. Alhamdulillah. Nggih, tanggapan ping pira? Nombes pindah menika. Oh, lagi pisan iki. Menawi medal le, Pak Dek. Rencana iki engko duitan mbok cakke engko apa? Niki to? Heeh, kok ngene Pak Gondrong iki engko. Iki ya biasa lah, tinggi tumbas. Tuku apa? Cak cilik tuku apa? Tinggi tuku nomor jare. Iki Eva apa? Tuku nomor. Eka Supardi kok cak jikia iki padha iki. Kene iki ora enak kok senengane. Ora oleh ngono kuwi dhewe. Dadi larangane negara. Ya iki harus sabar. Sabar, sabar, sabar. Pandemi belum berakhir. Ngendikane katur para tamu tetap jaga jarak, pakai masker, hindari kerumunan. Hindari kerumunan. Cuci tangan ya. Oke, matur nuwun pokoke anggere melu Kabupaten Karanganyar iki pokoke tentrem, mulya, makmur, tenang guys ya. Amin. Lagune apa Ndok Cayu? Langsung nembang, Pak Dek. Nak nyanyi no, lha iki rene apa kon tunggu kado? Iya, iya. Nyanyi. Ngerti ya. Nyanyi, cah cilik. Kon ngadeg ra gelem. Wis ngadeg. Ngono kuwi kok dongkrak. Nek wengi lho nek melu Pak Anom, Pak Bayu ketok mencworeng ae. Bareng awan tek klawus. Wong yo piye nek ning isore ya bledhok apa piye ngono lho. Lagune apa? Plastiki. Kaya apa di plastiki? Nggih. Mujiwat mon, Pak. Ya, mujiwat di bawane, Nduk. Iki penggemar-penggemare Eka Uget-Uget. Ya. Iki genep 20 no dipeyek ngene. Pelok barang Pak Dek. Hah? Nyun cintinganipun nggih Bapak. Cinting ya. Nggih. Kok Bapak iki mas-mas kabeh. Mas-mas yo. Cek nom-nom ya gur kesuwen ra tanggapan ketok pucet ngono kuwi. Mas-mas. Mas-mas. Yuk pelok barang. Nggih. Waduh suaramu. Sik to. Dinten-tenyo ora jedul-jedul suara. Lagi nyerot ambekan lho. Ya, mumpung ketemu son apik lho. Iya, mumpung iki sing apik jane dudu suaraku ning isone iki lho, Pak Dek. Marga mulya. Iya, marga mulya. Mikir sing nukokke aku iki. Mikir nukokne kok nyapa lho. Kok iso nukokno barang iki. Iki kanggo anu Kakang Kang Mas penganten karo Mbak Yu penganten ya. Iya. Dani Mas Mustika ora rekoso Mas nyuting Eka iki Mas. Wis kok kene malah koyo nyuruh kodhok persis lho Mas tenan sumpah. Eh nyuruh kodhok ning dhuwur. Rada rano anu pamriksa kersane anu Nduk. Ki pirsa kabeh rene. Iya iya. Iya. Ngene iki koyo wong USG lho. Kang Merah
Suara nikah saya apa saya lur? Saya. Terus ngapa budal? Kaya jenazah wae kok dibudalke ora. Maksudnya iki nek saya iki inilah prestasimu. Nadianto bentuknya mau kaya uget-uget ini luar biasa suarane. Ini yang digandrungi karo Pak Gondrong lah yang kini ini. Ngono kuwi Pak Cik. Nah aku nyawang Pak Gondrong iso gemes lah aku. Eh nyapa Cik? Kersane di anu konco-konco Karang Taruna. Iki oh mendut bae to, tak kira nang ngitung kotak ya ini wisan. Oke, Mas Gondrong, Mas Gondrong. Mbah foto riyin nggih, mangga. Oh nggih, ibuke Pak Gondrong nggih. Mangga. Dan sing semiran iki ning salon ngendi iki kene. Matur nuwun pokoke Pak Gondrong, kanca. Kanca. Kanca nggih. Mosok kanca dhewe. Wis. Awakmu kae sing dadi sekope kae. Iya. Aku ki dhisik karyawane Mas Gondrong. Karyawan. Heeh. Nyopir. Bagian golek sekop. Nih, gen pirsa nduk rene nduk. Oh, mriko. Ya. Kalau tamu nggih kathah. Tetap tapi tetap menjaga-jaga jarak ya, Dek. Ya, jaga jarak pakai masker. Nunggu protokol kesehatan. Hah? Kabeh aja tidak. Tolong. Mimilan mintuno atut runtut reruntungan saiki nganti sak lawase tidak Pak akan pernah bisa dipisahkan. Amin. Hanya maut yang bisa memisahkan. Ya, selamat untuk Mas Manten dan Mbak Manten. Ya. Sing kakung ya bagus. Bagus putrane Pak Gondrong kok. Putri ya cantik kaya aku ya. Alah alah modelmu kaya ulek-ulek ngono kok. So, maksudnya aku ini mengagumi anggrono piyai cantik ini. Wah, kok piyai ya carane wanita ini ngadi busono, ngadi sari roben iso lawan jenis apa yang mirsani ke sengsem ngono kae lho Pak Jek. Karepmu lak ngono angen-angenmu. Karepmu ngono. Ini pawakmu ini seorang meyakinkan. Masuk nyapa? Tinggoni apa, kok sarwa rapatut. Watet lho sing ngene iki aku. Soklat, soklat ireng, nah, sepatune sepatu pramuka sisan. Itu iki. Sepatu Hansip. Hese amira. Eseme anu temanten kalih iki nyirna. Sing sugih mesem karo pasangane. Nggih, leres Pak Dik. Tersenyum adalah bagian dari sedekah dan ibadah. Sedekah, ibadah. Ora iso sedekah dhuwit ya sedekah senyum. Iya kok rene to. Nyapa aku mujak teko kono suwe-suwe iki lho. Rene. Amet kono teko kono. Kabeh iki ben rata wong Mas Manten, Mbak Manten pengin mbok caketi kok. Mosok nek mantene ora nek putri domase. Ayo rene. Putri domase nyaket Mas Manten, Mbak Manten. Aku dadi dok. Oh ya seragamu ya padha kok ya, Dek ya. Nah, kek kok dolanan karo ki adi-adimu kanca-kancamu kuwi ngene. Adak-adak-adak-adak ngene. Selamat karo Mas Manten, Mbak Manten ya. Selamat karo Mas Manten. Mlakumu ki lho, kok kaya gali ngono. Mbak Manten, ngene iki lho, Dek. Aku ngene wis salaman. Wah, ambune wangi. Nggih. Lah dalan iki. Pak Gondrong iso. Mbah nuwun lho Pak. Sangone kon nggo tuku gordon. Gordon apa? Gordon iki panganan cah cilik-cilik wong, cah cilik kok wis golek dhuwit iki lho. Kaya mesake to. Alah, niki mengke damel tumbas kasur. Tuku apa? Kasur. Nggo apa? Ben sasi. Kasur kok ben sasi? Gak ngerti wong lanang kok. Hah? Wong lanang ora ngerti. Kasur ben sasi iki yo. Ah, ngomongnya sotek, ah senengane kok kosar kasur. Ora oleh. Sarung. No. Aku Pak E, mungkin ngesake tembang nopo Pak Gondrong. Mereka mungkin ngesake tembang nopo Pak Gondrong.
ngono tak piye. Oh iya. Ayo seneng lho. Iya, Pak Gondrong ora cah cilik ra wani piye-piye kok. Ra wani, kok nangis malah repot. Ora kok malah njaluk ki ora mungkin. Nek Pak Gondrong ki syukur malah ngewehi terus nyawer terus kok. Heeh, iki karepe ya bingung sing arep gak duit kok Pak Gondrong ki kok jan kok. Umpama situasi ora pandemi ngono, pitung dina pitung bengi lho. Pitung dina pitung bengi. Tanggapane. Tanggapane. Ini. Nyapa to aku. Dhewe iki sing nanggap Pak Gondrong kok. Oh iya. Samira nyirnake lungkrah lan lesu kabaripun begone nggih lancar nggih Pak. Lancar alhamdulillah. Nek mesem iso kaya anu ya apa kuwi? Ya lho, sapa sing ning TV ya lho. Apa? Sing nggawa berbel ya lho. Fitness piye to? Lah kok berbel ki apa? Kae lho Bang Tigor. Bang Tigor kok berbel. Iya, nggo berbel ora ngerti. Bang Tigor. Oh, berbel. Ngilangke. Oh, Mbak, mbok dulang-dulangan mboten napa-napa. Cak cilik senengane. Dewe. Lagi. Wis pengen dadi manten ta kowe? Ora. Ngilangke ro. Salah lagu bawa tak? Tukang esoting ngantek ewo banget tar golek gambarmu iki. Pene. Sesuk ing anyel iki syutinge diguak lho yo. Ora pas-pas. Tekan ngendi Mas bawane lagu ngantek lali. Lah yo ngene iki. Nyernake lungkah lan lesu. Turki garape to kanca? Heeh, nyuwun garap apa karo kanca-kanca Zelinda? Garap kentongan. Hah? Kok kentongan iki campur sari kok iso kentongan kaya ngrondo kowe iki. Sak omongan kok. Ayo, tembange apa garape apa manut kanca-kanca Zelinda? Heeh, nanggap sik terus pokoke tayub terus ragenan ngono kae ya, mantuk ya Dek ya. Anggo tayub. Ya, terserah wis monggo. Ya. Monggo. Buka celuk, buka celuk. Yeah.
ana apa cah ayu? Sewengen kae kakang ana montor rodane papat. Kuwi ngono ta ibaratke aku kelawan sinamu lan wong tuane awake dhewe kakang. Kuwi piye lire cah ayu? Dadi wong bebrayan kuwi ora kok apa nyawijekke wong loro. Tapi nyawijekke keluarga kekalih kakang. Oh, ngono cah ayu. Iya kakang. Terus karo montor kuwi mau apa kaitane cah ayu? Bane papat. Oh, bane papat. Iya. Ngarep loro mburi loro. Iya. Oh, dadi sing ngarep kuwi mantene sing mburi wong tuwa. Sing mburi wong tuwane. Nak ngono. Oh, oh. Enek montor ban telu enek, Nduk. Enek. Apa? Baje. Baje. Iya. Nek ban siji? Ban siji songkro. Songkro. Iya. Songkro. Songkrone Pak Gondrong. Songkrone Pak Gondrong. Golek ibumu lho. Pak Gondrong. Padahal sih genduk. Oh, kok wira-wiri tak kira golek putrane iki. Bulike Bu Endang. Oh iya Bu Endang. Nganu atas-atas lho Bu. Iya. Ciri khas goyangane Eka. Apa? Uget-uget. Ya engko kok. Ngrajang kubis aja lali ya. Gayenge. Apa tak aku dhewe nek ngarani ya apa kuwi? Filosofi. Filosofi. Padhuwurmen ora filosofi, ora. Apa-apa? Ya apa ya, aku mendasari kuwi gerakan kanggo keakraban. Gen akrab? Gen akrab karo anu kadang-kadang para tamu karo rencang-rencang sedaya kuwi awake dhewe perlune apa karo salaman kuwi mau lho Pak Dhe. Iya. Ning saiki ora oleh. No, nggih. Oke. Ya. Kae, wong slak kepengin ngerti kok goyangan kobismu kok. Iya, oke. Nggih. Oh, nggih. Nembe ngeleki du, Bu, nembe ngeleki. Iya. Aku iso karo ngene iki. Gemes tenan aku. Nano hamong tansah tak laleke nanging terus jeleng yeah. Wekasan bakun
sing kekel ngantek bayo piye pripun Bu pun tau ngerti dolanan ngeten iki nggih nembe pirsa niki nggih apa lho remen kalih niki paton cocok regane pun monggo njenengan asta kondur mengke sama aku dolanan sasi lho seret-seretan putune wah jan gayeng lho iki arep disawer iki lho nduk lho disawer buke iki nggih nah kok goyangnya cendik-cendikan aku sendek loh nggih nah alah model malah kayak setempel kelurahan ngono iki mesti nengen nyambel ya dilegani tarik mang yo salaman sih karo kanca sekolah. Aku nah. Iki sik kelas TK besar. Sama. Koyo. Tapi aku besok ndak apa-apa. Nanti tak kasih ya. Wah. Kasih Pak Dek. Kasih no. Ya. Nanti buat sekolah ya. Ya. Nanti buat sangu sekolah ya. Ya. Podo-podo kancane kok. Sik ta. Mau ibu parengke kowe. Kowe mbok parengke neh anake. Iya. Kowe ora nduwe cita-cita, mbok kakek aku neh ora kene. Engko tak kakek mbahmu genti ngono lho. Gak nduwe cita-cita ngono ki. Heh, aja. Iya. Main ki. Teko ngendi? Le la la la. Aku aja bali. Ombel karo metu. Bocah ki nek ora sehat ngene iki. Apa ini arep nyanyi kok pelendungane metu iki? Liringe terkang maning. Nana. Ayu ta. Mbah iki lho kok ya nek wong ayune kok cilik men sing gawe piye? Ndek mben iki mung arep nggo tombo pegel. Ngoten. Ora niat karepe gak niat. Gara arep nggo tombo pegel malah kaya ngene. Niki ndek mben wis didak jan kok urip meneh kok niki. Yo. Petanduran ya bu. Namung tansah tak laleke nanging terus sono kowe iki laler ngono kok iki kok. Ya Nger. Ya. Aku ngene iki lho. Ngati-ati Mas, niki senenge sok ngene, ngati-ati Mas. Aku iki wedi kadang ora sopan raine wong tak opo-opo. Wekasan Pak. Mamate sak.
wis diaturke ngipur para tamu kakung putri sedaya. Nggih, Pak Jek. Ngobangi kutha sataruse endang nang desa desa. Maraka aku anggoni sing tak tresnani klinciku uco. Wes Mas. Ayo iringan iki nek normal karo ra normal beda. Lah kan beda asli nek kan banci. Lah kan beda. Aku sing bener were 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 were. Aha, ora kae. Lah kae kaya asli iki mau gombal kok. Duh, iki lanang kok wedok. Endak ana wedok. Remeten remeten. Duh. Pak, Pak, aku tuh basi daru iki, Pak. Aku tuh basi montor iki lho, Pak. Aku tuh basi montor iki lho, Pak. Nggo daru iki lho, Pak. Bapak iki lho. Bu, motorku ditolong banci. Kowe nek wandha aja nang kene. Nang endi? Hi, nang kalenan ngono nek wandha. Oh, ndas sik pawae sik. Sak-sakmu. Mama. Dijiki to. Kok takok tenanan. Kowe iki lanang apa wedok? Sik, tak benake sik, gombak kemplotrok asian. Lho. Wah, sawangan iki koyo wedok. Nek dhuwur? Dhuwur? Wedok. Wedok. Ngisor? Ngisor. Sosis. Malah garek nyunduk karo goreng kok iki kok. Jenenge Endang Supardi. Oh, Supardi. Dhuwur Endang. Dalem Endang Supardi iki piye? Dhuwur Endang. Dhuwur Endang. Ngisor Pardi. Oh, ngisore Pardi. Yo alah ya. Iki apa? Isine apa? Yang niki isine apa? Isine apa? Kaos sikil, kaos kaki. Mereka Adidas pengen ngerti. Mama mesti kecing mau nasuki. Walah. Nggih. Niki mboten asli, Bu. Mboten asli niki palsu. Nggih. Lah apa nek wedok kok dinggule mlekah kabeh. Alah, tungkakmu dik ngantek nelon-nelon. Walah disel Mas, tiga kok ya. Nglipur para tamu nyaringi pasukatan dahar sarangan Selinda campur sarinya Indonesia. Oke. Nyugoto tamu-tamune Pak Gondrong juragane galian luar biasa. Dongakno usahane Pak Gondrong semakin lancar jaya. Amin. Dongakno Mas manten, Mbak manten sing bebrayan menjadi keluarga yang bahagia. Amin. Amin. Lagu ini apa? Gayeng apa, Bu? Mas Gondrang nyuwun sewu rokok Pak Gondrang. Nggih, syukur lho, Pak. Lah mau kae sing wedok iki kae duit. Ah terus. Kon go tuku gardon. Heeh. Aku ya ganti. Oke, alhamdulillah. Kena gue tuh kos kaki. Kok pengen aja tak jalan ini, Pak. Langsung aja. Anggo apa le? Angan tanggo karaoke. Oh, ning endi karaoke ngendi? Alu yang biasanya aku karaoke kalau Pak Gondlong. Oh iya. Pak nuwun sewu, niki dereng sing gitu pas ke karaoke ngeten lho, Pak. Ngomong kok nggo tuku sarung arep tetak ngono. Oh, Pak nuwun sewu, anak kula gareng niki nyuwun sewu nggih tumbas sarung tetak. Oh, aja sewu. Nuwun sewu. 100.000. Lah yo kan aku ambil sewu. Lho, wis tak jaluke le. Ada nol, Pak. Hanteng. Pani kene sing. Agus. Bareng gendong kowe beda niki bareng nut ngono ki ndoke tak omongi piye aku madhep rono aku gendongen hop mandek to terus kowe koyo gendong Agusmu lho heeh iki malah koyo wayange Pak Anom kae lho ayo nonton wayang ngono kae nonton wayang ngono kae bareng Agus bareng gendong kowe rasane beda lho Mas bedane piye nek jenengan kan primpen ketok mbok keloh mesti
Nek iki tolmu nut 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 nut. Mak aku dikidong panci, Mak. Ngono sebut. Tolene ngomong ngono ku. Iya. Nggih. Karo nyuwun dawuh nek Pak Pak Gondrong iki. Mas Mas Gondrong srogo-rogo kok ra sida ayo to gak sisan. Ora digaro ndak tuman. Nggih dawuh napa ngono lho rasa ising nyedak ngono lho. Nyedak ngono lho. Sik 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 aku malah bingung iki. Ngapa? Iki Pak Gondrong iki nanggap campur sari apa nanggap rampok jan iki. Aku kok jebule nek mbok-mbokane. Wah, tukang eson meri, tukang eson meri. Tukang eson meri. Ayo. Sapa? Tukang son mluyuran to, Kak. Brebet, brebet. Karo muni ngene iki. Piye? Bancine maine kasar. Yogone meri yogone. Heh? Yogone yogone meri. Yogone meri? Ayo. Yogone piye? Yogone iki tiba yo meri duit. Pandemi iki lho. Alah, awake dhewe iki lak mung sebagai alat. Iya. Ora urung lak ya rono tibane. Yo. Nggih. Lagune, Nduk. Wonten dawuh Pak Gondrong lagunipun 300 sekawan atus. Mbok, pokoke dilumpukke sik. Nggih. Engko wis nek ora cukup tukokne kecap nggo raup. Nyuwun sewu Pak Gondrong wonten dawuh lagunipun ngaten nyuwun sewu. Oh, dangdutan. Eh, ya ini iki jar. Gayengke. Oh, kok sik, Mas? Gayeng lagi lagi metu dahar. Sragenan, Mas. Oh, sragenan sik, ya. Nggih, sragenan sik wong lagi metu dahar to. Mengke bar niki dangdutan nggih jurakane, Pak. Niki dangdut riyen Gubuk Asmara. Oh iya. Ki operator-operator begone rawuh. Oh nggih. Ki operator bego sing iki ya. Terus iki operator e? Mas Gundul, ha? Oh, iki ya perlu disendekke niki. Juragan-juragan rawuh. Juragan nggih, matur nuwun. Nggih. Ya, lagu ini. Mas, Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Oke, mungkin bari kita sedut. B.E.O. Mungkin wonten gelo, maka Mas Sanggi. Monggo, Mae. Zelinda. Kirane Mbak Upi. Oh, wis dadiane. Terus kae operatore bego ana nek piyai kathah kae. Nggih. Nah. Assalamualaikum. Nggih, monggo kersake. Mas. Mas Brad. Oh, nggih. Nah.
Yun sewu mas. Ngersake banci pak, monggo. Gak pak, pun. Gandeng banci harga corona pak, pun monggo. 776 nggih purun pak. Nggih. Nggih, mangke dalem. Arep ora gogloh iki nek ngene iki. Tenak ya. Alah. Lagi iki lho Mas. Apa? Dilebokke ning kene. Kotak amal. Wah, nek rono langsung mlebu ning jero kaos kaki, Pak, gitu. Ambune coba delok. Ya. Ya alhamdulillah. Matur nuwun dhisik ta, Nduk, didongake sing becik. Kang Mas, panjenengan pinaringan lancar sak keluarga. Sehat sedayanipun ngaten nggih. Mekke wonten dawuh, Mas. Pondere. Oh, insyaallah doa banci terkabulkan. Amin. Amin. Banci syariah kok. Oh, banci syariah iki iso dicicil kok. Catatan sajroning ati. Tatana luntur, tatan samara. Lanange metu ya. Ayo. Ngeri ngono angsuramu wae. Rene. Kok nyambut kok malah dolanan? Nah arep dadi banci kok ora total. Lah mbok yo nek ngeruk jebrik apa nggon godhek ki sing tenanan. Rego silet ki pira to, Sa? Oh banci dandan kok teng srongot kaya. Iki asli lho, Mas. Hah? Asli. Asli karo ora ki titikane gampang. Betane? Angger di dudut kok bengok ki berarti asli. Ah! Oh iya asli. Nek genamu kuwi Mas? Heh, genamu? Gambaran iki kok. Gambaran. Gambaran. Ketara tenan ya Mas. Bareng aku nyuwara Pardi to. Ya. Ibu-ibu ya Allah. Juragane kono engko tak bagi sing penyanyi sing orisinil sing asli. Heeh, sing iso meteng. Sing ya. Dan aku sak mlotot ora iso. Goyang sing nemen ya. Iya. Aku pokoke iki. Jai banget dikoplakne kanjeng sing nemen. Apa? Jaipong ae. Oh, jaipong. Disesek nih. Oh, disesek e. Sesek nganggo asma apa ora? Oga. Engko dari corona. Ya. Iya. Catatan sajroning ati. Kurang rokok ketoke. Ini lek entuk dhewe kok.
Mas, sendeknya purun. Sendeknya bubuti loh weh. Iya. Adekku ya terenggiling weh. Sendeknya jadi bubuti. Matur nuwun Kang Mas. Wis. Lah wis no. Ya, nunggu. Tuan Putri mau duduk. Sekali lama gak jumpa, semoga banyak rezeki. Dan nek wedo asli ki ngene iki demes yo Mas yo, saka mlakune ngene wis ketok yo Mas yo. Heeh. Nek kae iki mbok go ngene kono kae anggere ngene iki okluk. Oh suarane ngono ki to. Nek kowe kok ora ya? Ya gur bes. Bes. Eh, lah DEK-ke jane ya wedok asli. Asli. Ane ngemlakune kok gali ngono. Allah duandan. Allah gen payu rekae. Alah. Usahane. Masyaallah la ilaha illallah. Aku gumun jenenge ketoke Mas Gundul iki kon golek penyanyi karo Pak Gondrong kleru iki. Kon golek penyanyi malah golek anu kondektur Harta Sanjaya iki ya. Aneh di. Masa Allah. Kleru kengke toilet pria apa toilet wanita kengke? Ci, Banci. Arep diterke Mas Gondrong lho. Banyak banget. Nanti. Anje, derek bunga ya Mas yo. Awak dhewe sowan rene nggone Mas Gondrong. Caos uninga katur sedaya para tamu, bahwasanya Selinda dan kanca-kanca penyanyi ki semuanya anak buah saka Pak Gondrong. Ya, dadi wis dianggap kaya familiar anak buah dhewe. Oh, berarti iki nyambung gawe ngene bose dhewe ngono. Ayo, masyaallah. Kayak bocah-bocah model kepiye? Kayak mau untuk penyanyi kok ngendi to, Mas? Eh? Untuk penyanyi kok ngendi? Ayo kursor terowongan kono kuwi mau kok. Gua lah ora makakat. Untung kok ora iso ngarak tenan bocah kuwi. Nah, iya to. Sesarengan kalian karo nyawang kono lho ya. Awake dhewe ngomong ya ngomong, nyanyi ya nyanyi ning karo nyawang kono lho ya. Ngapunten nggih Mbah Uti nggih, ngapunten. Rodok dredekan iki Mbah Uti. Rodok rene nduk, nganggep bengok balang kotak ndase ngono nduk. Nah, awas. Hati-hati. Aku lihat nih, liwat. Sesarengan Selinda campur sarinya Indonesia pargian dereng paripurna menika pun aturaken tembang ingkang gayeng malih. Mangga. Nggih. Alus, Mas. Alus wong pas. Iso alus. Heeh, pas edane ra ilang ya ngono kuwi. Sarengan kanca-kanca Selinda lagune apa nduk kanggo bos-bose semuanya. Ya. Oh nggih, ditari mawae Mas. Okay. Ngersane iki mau ngersane gayengan kendang gayengke ngono dari ngendikane Pak Gondrong. Anu tuan rumah ngersane lagu menapa menika? Pripun? Juragan empang. Juragan empang. Siap, juragan empang apa juragan bego? Juragan empang. Nggih, juragan empang. Rene, Nduk, rene. Banci ke sini. Iki tek suwe-suwe dan kabeh to malahan iki. Aku ya gur batin ngene lho, Nduk. Muga-muga ora. Lah kae iki sakmene corona dadi manel ning pasar karo gogoh wedi ning Bengawan Solo kae kok. Oh, pengen disebut jenenge ya. Oke, semuanya kompak ya. Banci. Yes, Al-Fatihah. Juragan Empang, kanca-kanca Selinda Indonesia.